있습니다. Sering astina mongko Prabu Duryudana dari ningsun Mawarkodara
sang Narapati ki Narabak Srimpi Bedaya Wilaheng awigna mastu purnama sidhem awigna mastu purnama sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinambung laning lebes semakses tantu lambang buddha jinandur tutur katula tutulat mrih labdeng paradya ini sedung upama parameng niskara karo nudra tuwing jaman Purwa mangga tekap usana ning bumi tetawa renggeng perambang katumpa-tumpa marmo panggung sang marahing kata segebyar dumadining Mayang Purwa purwakaning kandha inarik runtuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen linarasaya karaos mula jaru hangrasa wani muruhing diri rasa mangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma pangangkina kaca jarwe wis arinakut caing carita becik wis kagelar ing madaning pakliran Yogya Jatra mriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya Candra Iwang Kartika wis klerbong dhateng kawasa Sari Aratri Angidri Bawana Purateking duk sinaglir kemandi temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungan tangkar-tangkar sinambun japat ngrem jatata padhaing kutu walang atuku burun yang beruntu ya dadi benan antan wicalan padang tarwangan sinari sang bangker nanging arsa merbawani jagat munggung jagat wetan lumungep-ungep munggengan ngalmu kerabang merngangah lamun kae sayan dirandilata bumi saya dangu sumerup sang bang karo katas meblakanan kiri ngabange sujen naraka purbawan sinari sang bang basalta tanam dukaton ijo royo-royo manggu gunung kang katon biru moyo-moyo pucahing gunung timulan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tanpa dawis dangu suleng kawula tasih Tinwara sanga piya buka garap tegal sawahe anglur sira tanam pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kunangging raja kayane sawahe berbagan sumur wangi sang bangarka sedangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung ing kiblat papat loro kidul wetan yang ulun sinaring jagat yang sami rebut yodo rebut jerebut kekuwung parandiri tatan wonten ingkang amat dari kekuwung praja negari ing Astina ya negari Gajah Hoya ya negari ing Kuru Candala apan jaruk pambukaning kandha sarat ring mangke krana garing Astina kemaju saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan daya benawi trambuya mbahing samudra binang langut kang tanpa wagut pekating manunggal kapantuk uruting Cakrawala maneh-maneh cakrek ing wisik sawaneh kinebing jurang corong kinebung gosirung kinarya sesuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran der sasana jembar kebukaning pasir gemlar garis pinggir tanam duang rembuyung royo-royo karang kitri roe-roeron kelapa bumi subur asiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saka sendang kang mening tirtane iline kang den para pelayune kang den tampi waduk benendung-bendung kinaru hanglen sawah yang pategalaning Narakesma mokal panguling tetani bebasan tatan nomor bisa cengkangkeng selo sadya tinanduran kang kurang kapipandya
Bathari Slanglar Pasabinan Yayarung Misar kang minangka prati. Oh Pategal nurungga kulwijing mangan buyu godhongan diambi kowe nganti kaya manglung wit-witane. Polo kependhem polo kesimpara polo gumantung sadotan kuci wajinawi kukulang kang mangis sarasanding diri. Ingone ngaraja kaya itik iwen sansyang rembug lamun sang ablaring manggunan. Lamun wanci sarep surya samya bali mring kandange sowang-sowang. Datonon saran kandhang gunancing malang labet lebih saged tindak Durjana Jukti samya sayek seka kapya karo Ringu Sobong Soto negari Ngastina. Wono ngimbangi gunung Anggung Rinaksa mrih lestari urun tumurun trah tumerah sadu dadi huruk-huruk kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wadana danane momat sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan sejatining jejiban kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa kang satemah ambabar karya. Kenging binasaken Garing Astina Agus mulat mancik mring jaman jana. Panjang munjung pasir pamukira jinawi gemari Kartotata Turta Raharja. Dasan guru kang gedhe padang jagat dur kuku setor tado kuncarane. Turta kasusuring manca praja lah sinanda wahu. Ingkang parangasta pusareng adil bangsa negari Ngastina wenanging den ucapna dosa namane Sang Nata Dosa 10. Nama wis mestani dijuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Kurawendra ya Sang Purwatri Dastra-Astran Jaya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa. Pradene mangku Sang Nata Senggan Madaring Damparjana datan mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugyaning Jawanta. Binayang-bayang sang janing para Hapsara Hapsari. Kawis nalpa pandir sagunggang samya semewa yayara ping samudring daratan. Wadatan kantun wiswane sang januan tungguling para jana Garing Astina ing sampun katingal wiswanira. Mungkin kepareng caket dening rangan sumuhuning Dya Mantri pangreksa muka. Pepatih negari Ngastina pidhaleming Plasa Jenar nenggi Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman. Prandri mangku Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni mangraken mlinggaipun pandhiten saka lima. Nujung negari Ngastina Sang Tapa Gandura prandene ngrawuhaken lenggahipun nalindring mandura Sang Prabu Salya pramila Sang Nata Arsa medharing sabda panjungke gendring kawedharing lisan.
lawan sareng tinon lerak kakonang surem sorote tanpa gan Tinon neng pasewakan pusana maneka warna Puspitangudana Myang Manjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Narawata Obro Prabanya Kangsu Kenyaring Detsa leliwaran ler ke lan sisiring tatet Wimbo kekondo amre ingeng katupeng maroto mondo oh
paran mangambar kongas mangyo trajating praja kawuryan wasunya ruri Aurora mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujana sarjana kelu kalulun kala tidem tandaning mati andayeng rap ning karoban Orupito yo wis tungkara jagat manik raja diwaku Nurwangi Paman Patih Arusengguni Paman Patih Ploso Jenar Paman Patih Arusuman ayo dadi kaget pekenira si Paman Patih Arusengguni wonten sira ingsun piji wenten ngajengan mandira Paman Patih Arusengguni kawula ana ninggih nggih diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Mrateng Delahan Gusti kula Sang Nata anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakapitana nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih kepareng paduka miji dhateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan saestu ing jawi sanget damel kwatosing manah pindaran salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging cemeplong raos sing manahipun kang paman sareng kula sak pejagong kelawan paduka lan nampi pandangu paduka manahipun kang bapa tebih saking raos kemarasan nggih diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Jakapitana marang kula nyadeng dawuh kawula ana ninggih katiparan seneng para Paman Patih Arusengguni ingsun percaya lan ingsun pitaya menawa dadi batal wakil ingsun Urata diagi paranata tata rakit kawarajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samandhapun jenengan ingkang karempin Paman Patih Arusengguni. Nun inggih nggih paduka menawi paduka dangu dhateng kawontenaning kawarajan wonten negaring Ngastina nggih. Para kawula samya sayeksa kapiyakareng luring nusa bangsa tuwin negaring Ngastina. Mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat nyenyo tansah gladhen olah kridaning kaperang. Sawanci-wanci praja paduka anak Prabu Jakapitana katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka. Anak Prabu Jakapitana
Nggih, kaparing ingkang paman rembug kasawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih. Ya jagat pangesungkur Paman Haryo, kula wonten timbalan. teka damel bumbung lan damel marem. Yang sing manah ing putra Punjaka Pitana. Sareng kula tampi pangandikan paduka, yejeng antika Paman Pati Haryo Sengkuni. Boten langkung pakaran kang utama wedhen takno selawase urip Paman Pati Haryo Sengkuni. Menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nggih kawula ana ninggih. Durwange pupur ban. Popo depan turno, popo depan ing Saka Lima. Sawa paduka popo depan turno ing putra Punjaka Pitana katuraken pambagya raja mukya kunjaya tur karsa paduka. Popo depan turno ing Saka Lima, popo depan Kumbayana. Lole kena swaru gembal manyar-manyar doneng dungkel. Arana alas tati wanah. Nggih. Kajenge mboten ngantuk, nggih. Arep delok wayah sore-sore wis ngeliyap niku nek cara nek mboten pardi mboten turu sore-sore. Nyun ngapunten kula ngaten mriku kula kangen gojek kalian para kanca-kanca mriku. Kakang Durna mbok ya ora gawe kaget atiku to Kakang Durna. Sing kaget ora mung sampean Dik Pate, wong semene kaget kabeh. Oh, nggih. Nggih. Lah mbok sesuk mulih niku nek arep ngagetke ngoten niku omong-omong. Oh, ngagetke ngomong-omong. Tenan ora sida kaget. Sampeyan niku malah prayogane nek ajeng kaget, wau sadurunge kula omong. Dadi sakniki pun mboten kaget, ngoten. Lucu Kakang Durna. Lucu dengkal memlapat. Nggih. Matur nuwun nggih, matur sembah nuwun. Maturaken gunging panuwun wonten ing padukan Prabu Jaka Pitana sampun kastu nimbali dhateng pisanipun ingkang Bapak ing Saka Lima. Oh, pambagya raja sampun kula tampi damel bombong tias sing manah ingkang Bapak ing Saka Lima. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa. Lah sang taklim kula mugi katur wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih. Pupuk nebantunu sampun kula tampi. Damel bumbung tias sing manah boten langkung kaprayogan lenggah paduka Paman Saka Lima. Nak niki sampun boten kirang sekeca nggih sowan kula. Kula nak nan. Ora dene Kakang Prabu Karna, Kakang Adipati Karna ing Ngawungga, Kakang Basusena. Sarawa paduka kula ngaturaken asung pasegan panakrami kunjung wonten ngarsa paduka Kakang Prabu Karna, Kakang Prabu Basusena. Niwangsa semana kang adilunuwe. Ana sasmentan ingsun jagat ung bamana langgeng sinunggih datanawrat. Kula ana ninggih Yayi. Kemareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Amiji dhateng piswanipun ingkang raka ing Ngawungga. Pun Suryatmaja nggih kula pun Surya Putra. Sampun damel bombong tiasing manah kula. Teka paduka Yayi Prabu Jaka Pitana misungsungaken asung pasegan panakrami. Sampun kunjuk wonten ngarsanipun Kang Raka. Mboten langkung kendela sami-sami Yayi. Sampun kula tampi tadha paduka mawantu-wantu damel bombong tiasing manah kula. Boten langkung kaprayogano. Sampun mboten kirang sekeca. Kartomarma. Wonten dawuh. Padha tatanen barisan Kurawati ubulenge padha gantung sibu. Jenenge Suradya babarake wigatine pasewakan. Ingat niki. Menawi sampun paduka dawaken Koko Prabu. Mboten langkung yang rayipun Kartomarma menawi saged cumadung dawelan ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Astina. Kawula ana niki. Yo Kartomarma gawe bumbung. Iya enak. Nur pangge Kanjeng Rama Prabu. Kanjeng Rama Prabu salyang Wantaraka. Sewu lepat aturipun Kang Putra Diageng pangaksami ngantos randhet ing kula ngajari rawuh paduka. Namung pamujinipun Kang Putra rawuh paduka Kanjeng Rama Prabu salya rawuh wonten karing Astina mugi kinandenan karaharjan Rama Prabu salya. Ya jagat pangesungkur ayu Bathara jagat Pandendra Jala Dewaku. Yo paladala. Yo. Iki kene.
anak Prabu Jaka Pitana inggih anak Prabu Duryudana mboten dadosaken sujening perkawis turta manahipun Kang Rama mboten mesgul ing penggalih jenyatanipun sinaosa randhat nggih paduka ngacarani sowanipun ingkang bapa. Nggih. Namung kula saged ngawonten kados mekaten ingkang mompyara. Walah. Menika kok para nayaka Punggawa Negari Ngastina sami ngginakaken rasukan werni abrit menika. Wah, elok. Nggih. Kula malah pekewo lho, Nggih. Ewet perkewet kados pundi? Kancane ngangge abang kok kula ngagem coklat piyambak niku. Kula nyuwun pangapunten, Nggih. Boten dadosaken merupa. Jenyatanipun raos pasederhan lan kekadangan katresnan paduka ngamirung kepunden kula tansah supaket wonten ing manah. Mekaten. Nggih. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi katura nggih, Nggih. Sampun kula tampi damel bumbung yasing manah kula. Rama Prabu. Lah nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Kula wonten paring adhawuh. Sampun ngantos kula kanggep lancang lan sampun ngantos damel kuci wae manah paduka anak Prabu Jaka Pitana. Wontenan kula wantun matur ingkang kados mekaten menika mangke. Kula menika namung badhe ndangu kok nggih. Kula menika namung badhe nyuwun dawuh paduka. Kula menika namung badhe nyuwun pangandikanipun anak Prabu Jaka Pitana menika saged nemahi lan numusi dhateng menapa ingkang dados wigatosing pasewakan lan kenging menapa pasewakan Negari Ngastina sak mangke teka nimbali dhateng pisanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula tak nyuwun dawuhipun nggih anak Prabu Jaka Pitana Lungging mekaret lan sami puspita ing Taman Sari manglung manlungsung wangi lawulan indadari gambarum sasmita sang gombang bebayang ngarang sang pucuk sarinding kembang jagat Pangestungkara Rama Prabu Salya kula wonten timbalan nggih Paman Padharu Sengkuni kula wonten dawuh nggih Bapa Pandurna kula wonten dawuh nuwun sewu nyuwun pangapunten estu kemawon tanpa kula matur wonten karsa jengandika sami sami rawuh mesti kemawon jengandika sami sampun sami pirsa menapa ingkang dados legetaning manah kula wontene kula nggadahi pasemon ingkang sajak kuciwa ing manah Sungkawa tiasipun Kang putra pun Jaka Pitana Rama Prabu kula nyuwun dawuh lho mangke riyen paduka anak Prabu Jaka Pitana mriku dereng maring dawuh lho nggih paduka dereng maring dawuh menapa ingkang dadosaken dasar sabab saha jalaranipun paduka anak Prabu Jaka Pitana nggadahi pasemon ingkang sajak sunturut gwayanipun menika kula nyuwun dawuh. Lah paduka mawon dereng medharing sabda pangandika. Lah kula menika badhe matur menapa? Nggih. Sing cetha to nggih panjenengan menika. Menawi paring dawuh menika,
nuwun sewu menika dipun rawuhi dening Ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka inggih menika pun sinuhun Prabu Salya. Sampun ngantos sing sak mangke damel kucem maraos sing manah lan damel kuciwa sak lebeting tas sinuhun Prabu Salya ing Mandaraka krana paduka mboten paring dawuh menapa ingkang dados legetaning manah paduka. Mangga kula aturi paring dawuh. Inggih nggih. Babar pisan ingkang Rama badhe nganglungaken jangga nilingaken karna nyuwun dawuh paduka anak Prabu Jogawitana. Napa melih sing ajeng kula penggalih? Napa melih sing ajeng kula gagas? Kejawi boten tanggung malih. Lan para sata Kurawa taminipun Kang Putra pun Jogawitana inggih boten tanggung malih. Badhe mapak tumekaning jangkaning jagat kodrating pepesthi. Perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Winangun. Rama Prabu, kula mriku bingung. Rinten pantaraning dangu kula menika kuwatir. Kula menika ajrih menawi ngantos pinjak para Pandhawa kudu saged ngawonaken sangyaring para sata Kurawa. Temah para Pandhawa ancik-ancik kamukten lumantar kuwandaripun Kang Putra sagya para sata Kurawa. Ingkang kula manah-manah, ingkang kula angkah, ingkang kula jangkah saben dinanipun mriku. Kados pundi serananipun para Pandhawa saged glasah dadi babatan pacing. Nalika perang Bratayuda wonten madaning Tegal Kurukshetra. Oh, mekaten. Oh alah nggih dados menjelang niku namung angajab dumadining perang Bratayuda ngaten. Mboten. Kula mriku mboten ngajab sapa sing sudi perang, sapa sing saguh perang. Nggih. Lho dawuh. Nuwun sewu. Bapa turu kados pundi? Bojo kula pun wilu taman nembe mandhap. Liripun menapa? Dedake telas kala wau. Kakang Duna kok nyelo-nyelo. Guruna. Kula wonten jawuk. Menika rembug wikatos. Nggih. Lah kok paduka malah nyelo-nyelo aturipun Kang Putra. Nuwun sewu. Menawa sampun boten betah lenggah teng negara Ngastina. Menawa sampun betah lenggah melu karo para sata Kurawa, apa wis ora saguh mukti wonten kesanipun Kang Putra pun Jogawitana. Lho, liripun nggawa bojo ora tatan. Nyun ngapunten kan, nyun mapunten. Pun kula tak mboten ngiguhke napa-napa. Kula tak mboten matur napa-napa. Nggih, nyun mapunten kula ngakoni lepat. Mengke riyen nggih sanes bojone Durna sing dirembug. Nggih. Nggih. Menawi paduka anak Prabu Jogawitana mboten ngajab dumadining perang, inggih kula mangertos awit paduka menika nuwun sewu. Sajak mesguling manah menawi ngantos dumadi perang gedhe menika. Nggih. Lajeng mesti keman wonten jalaran lan sababipun nggih. Perang Bratayuda menika dumadi sakderengipun perang menika lumampah menika miturut kabar ingkang kula tampi menika kedah wonten duta agung. Lah menika nggih badhe kula suwunaken pirsa dhateng ngarsa paduka. Lah rak ngaten kecandhak perkawisipun. Nggih. Sasampunipun duta agung saking para Pandhawa. Mbuh, agunge saka ngendi kula ya ora ngerti. Sing diagung-agungke niku napa kula niku ya ora ngerti. Pandhawa wanine mung utusan karo wong tuwa-tuwa. Lho, sinten? Tiyang sepuh-sepuh sinten? Dewi Kunthi kalih Prabu Drupada. Niku nek mboten wong tuwa-tuwa napa? Nggih, nggih. Menika pun agungaken kalian para Pandhawa. Lah iki duta agung tumrap para Pandhawa, nanging tumrap Duryudana menika duta ketibal. Lho. Liripun menapa? Pandhawa niku ora duweni watak satriya. Kena ngopo yen arep nanjing negara ndatah utusan karo wong tuwek-tuwek? Kena ngopo Pandhawa ora prapta mriki piyambak? Nuwun sewu ngarep. Gatel. Nggih. Depate apa? Aku ora dijaluki iku. Ora apa-apa. Malah penak. Ndelok ki penak kok. Iya. Ngrungake tabuhan kuwi penak tenan. Karo maido wong mayang kuwi penak tenan. Aja dipaido to Kang. Kula niku arep ajeng mayang sewengi niki tok. Nembe pisan iki teng mriki niku. Wis ora idep apa. Aduh.
Pokoke sampean le mbusana besus lho Dipati. Nggih. Wis wangun apa gayamane Sala wis lawas. Jarike ya jarike lawas. Tagene lawas, kerise ya lawas saka Mbah Gati. Iya, anu nggih. Ning kok kalungan pot. Pot kok nggo kalungan. Niki wong tuwa-tuwa niki napa milih kula tundung sing kedaton. Mboten nggih, nggih, mboten. Nuwun sewu, kula mriku badhe nedheng gineman kalan Rama Prabu Salya. Nggih, anak Prabu Wonten dawuh. dipun sulani mercon riyen nggih. Iki anggaran saka ngendi Kang? Embuh. Kok napa nganggarke mercon barang? Yoga ora tak bayar, dagelan ora tak bayar kok. Ah sampean iki kok ora. Napa ingkang dipun penggalih saking duta agung saking para Pandhawa? Jernyatanipun Paduka Anak Prabu Duryudana niku sampun saged nundung miwah duta kapisanan lan duta kaping kalih saking para Pandhawa gagar wigar anggenipun nanjaken negari dhumateng Paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Menapa Paduka Rama Prabu dereng pirsa? Menapa? Kula sampun nampi nawala saking para kadang-kadang kula wiratipun para Pandhawa. Iya. Bilih samangke para Pandhawa badhe angutus duta agung ingkang pungkasan awit duta agung saking para Pandhawa niku wonten 3 ngramban. Inggih, inggih. Lah lajeng sinten ingkang pungkasan? Miturut nawula ingkang kula tampi. Duta agung ingkang pungkasan menika boten sanes jauh namung Koko Prabu Padmanaba inggih Koko Prabu Kresna Indrawati. Pramila kumesar rasa ing manah kula kados pundi samangken kula badhe ngadepi pratanipun duta agung mriku. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesonggona bangsa sangga Katriku mulung mangrembak ing wadya kurta kurare kagiri-giri ro nanggana magawe gelar wala jagat pangesungkur wayah Bathara jagat ameng kali anak kula Ndrawati kok sampean mriku ajrih lho nggih. Nggih. Ameng kali sireng kok panjenengan mriku ajrih lho. Kakang dina ngene. Mboten ajrih kados pundi. Prabu Kresna mriku Kyai Lantip Panggraita. Kyai Wasis Waskita ing Ngesti menawi ngantos sakmangke kula kajlumprung lan negari Ngastina menawi dening Indraprasta kula wasrahaken kondur dhateng pangesipun para Pandhawa. Para Sata Kura kedah mapan dhateng negari pundi? Lho nuwun sewu, menika ingkang dipun rembag dening Duta Agung menika rak namung mesthekaken Bratayuda siyos napa mboten? Nggih to? Ih. Menawi Paduka Anak Prabu Jaka Pitana masrahaken negari Ngastina dhateng pangesipun para Pandhawa teges negara dibalekke. Niku mesthekaken lan mertandaken bilih perang Bratayuda mboten siyos. Kosok wangsulipun malih Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika ngukuwi negari Ngastina mboten pun pasrahaken mboten dipun wangsulaken dhateng pangesipun para Pandhawa menika perang gedhe Bratayuda badhe dumados. Rak ngaten to nggih? Iya. Ingkang kula bingung mriku. Kados pundi? Menawi perang gedhe Bratayuda dumados para Sata Kura badhe nemahi perang. Lho kados pundi nyatanipun Paduka umami sampun saguh ngukuwi negari Ngastina nggih kedah dumadi perang. Nanging menawi perang Bratayuda boten siyos lan negari pun wangsulaken dhateng pangesipun para Pandhawa, para Sata Kura kedah mapan dhateng pundi? Rama Prabu. Walah. Walah jebul arek ngrembak menika namung mekaten to nggih. Mengki riyen. Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika kok kuwatir menggalih babakan kahanan keprajan. Paduka Anak Prabu Jaka Pitana kok kuwatir menggalih babakan Kurawa arep urip ning ndi
kawula Ngastina arep urip menang endi? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula aturi Mas paosaken ingkang Rama ing Mandaraka, kula menika tiyang sepuh lho nggih. Kula menika wong tuwa, kula niki wis tuwa, kula niki wis nuwun sewu. Sampun boten mantes jalanipun menika kula niku wong tuwa bangka tuwek keklek. Menawi kula sak mangke taksih mengku kebawat keperintah negari Mandaraka, kula niki pun tuwa, kawula kula saya akeh, kula niku pikiran kula niku saya kebak. Malah mungkin namung sasar susur buyar anggen kula mengku sangganing para kawula sak negari Mandaraka. Lah wondene menapa kula matur kados mekaten menika kula wau, kula nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Menawi midhangetaken lan menawi ndaraturipun ingkang Rama lho menika. Negari Ngastina lan Ngamarta kula aturi konduraken dhateng maosipun para Pandhawa. Lajeng sak mangke Kurawa, inggih paduka sakadang Kurawa badhe mapan wonten pundi? Nyuwun sewu. Kula lila lereh keprabon nggih. Kula lila lereh keprabon. Negaring Mandaraka kula aturi nglenggahi. Paduka kula aturi madeg nalendra wonten negaring Mandaraka nggih. Nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Paripeksa ingkang raka ing Ngawangga majeng anggen kula sowan. Kakang Prabu Karna Kadiparan. Nyuwun mangke, nyuwun mangke. Kula kok rada bingung. Bingung liripun kados pundi? Nuwun sewu to. Menawi cara kula pundi wonten nalendra ingkang lila negaranipun dipun masrahaken. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, kula matur kados makaten menika awit jejer kula menika ugi nalendra. Nggih. Kula ngraosaken kula ngemong sangjaning para kawula dasih. Kula ngraosaken mengku mimpin wonten sawijining negari. Pramila kula saged matur ingkang kados mekaten. Nuwun sewu, kula kok ngeman dhateng derajat paduka anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngemanipun menapa? Paduka menika nalendra Gong Binetara rikala badhe lenggah wonten negari Ngastina menika. Mawi srana ingkang rekoso mawa pangorbanan ingkang ageng tumrap sangjaning para kawula. Nggih. Nanging kenging menapa sak menika negari Ngastina pun namung teka dipun masrahaken semprung dhateng pangasipun para Pandhawa. Lajeng paduka menika nalendra Gong Binetara kok trima mung nglungguhi dampar silian. Paduka menika nalendra lho Yayi. Paduka menika aratu kedah nglenggahi bawa leksana menapa badhe kasembatan lan menapa sak mangke mboten badhe damel kucem asmaning paduka Yayi Prabu Duryudana. Ning atasipun nalendra kok mung nglungguhi negara silian, nglungguhi dampar silian menika nuwun sewu. Kula ngeman dhateng derajat paduka Yayi Prabu Duryudana menika ingkang ping pisan, ingkang kaping pindho nyuwun sewu, nyuwun sewu. Walah, kula kok ngrumangsa, kula niku rumangsa kula rumaos dada kula menika dipun kilani dening paduka Yayi Prabu Duryudana. Liripun menapa? Ngastina menika tasih kagungan senopati. Ngastina menika gadah senopati inggih. Kula menika senopati negari Ngastina. Kenging menapa kula mboten dipun utus manjer gendera perang. Ngecak perang gedhe Bratayuda mengsah Sangyapura kadang Pandhawa. Nuwun sewu, Blaka Suta kula mesgur. Kula gelok. Kejawi saking menika menapa kula sajak sampun boten pun pitados dening paduka Yayi Prabu Jaka Pitana malih. Awit menapa paduka Yayi Prabu Duryudana menika langkung mijanget miwah langkung pitados dhateng ngendikanipun tiyang sepuh ingkang nuwun sewu lho menika amin sewu. Midanget dhateng panjenenganipun tiyang sepuh ingkang boten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Liripun menapa kula matur mekaten. Wong tuwa niku sing digunakake dasar sing digunakake menika namung paseduluran. Sapa wong tuwa sing ora ngajap antarane para Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun. Nuwun sewu sejatosipun atur ingkang kados menika
Ngaten menika kula namung nutupi dhateng karingyanipun wong tuwa menika kula wau. Pangandikan kados ngaten menika kula namung nutupi dhateng karingyane tiyang sepuh awit mboten saged malih nindaken paperangan Yayi. Dodo mundhap lir genentap Tukaya yasine pinetra kocak ngondarandir Jojo bang mawinga-winga yen sinaben marang sagedeng walah jagat pangestu rayu Bathara jagat Karna Karna kula wonten dawuh Rama Prabu. Walah keparat. Dakik-dakik ucapmu kaya ngono ning ngarepe anak Prabu Duryudana. Apa kowe ora mawas? Apa kowe ora mikir aku ki sapamu? Aku iki apamu? Lho, piye to iki? Nuwun sewu Kanjeng Rama menawi nuwun sewu menawi mboten apal dapukanipun niku benjang melih tanglet kalian. Iya. Parat wong tuwa nggo dolanan. Karena iki rembug wigati aku tak omongan karo kowe. Nggih, kados pundi? Walah. Aturmu ingkang akeh-akeh kaya mangkono mau gawe wirangipun Rama. Merga kowe wis gawe wirangipun Rama, ayo tak larak metu jaba wae. Ayo. Niki pripun niki? Nah niki kok malah para priageng-priageng mun sami kesah niki pripun? Kajengipun. Wah, lata. Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Kula rada marem. Kados pundi? Kula nggadahi rasa lan kula wiwit nggadahi anteping tekad. Awit Kakang Prabu Karna ingkang sak mangke badhe nyengkuyung dhateng lekasipun Kang Putra. Mekaten. Nggih. Nuwun sewu nggih. Kepareng mingset sawetawis anggen kula sowan awit kula mireng alak ing Sang Japara kawula dasih. Ingkang sami ngandhakaken bilih Duta Agung ingkang kaping 3 inggih Duta Agung kang pungkasan sampun tumedhak wonten negaring Astina. Kula aturi tata-tata samapta ing gati sawegeng diri nggih anak Prabu. Yo
Sinung mati Sinung mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambrenggang awito denceng dencengan Paman Durna kenging menapa midak piring nggih ngapunten. Mbok nggih ngatos-atos ngapunten kula kinten nek niki niku asbak. Bul kok parcitan lemper komplit. Ngaturi sugeng rawuhipun nggih. Nggih. Sowan kula Raharja. Nggih lho mengki riyen nalendrane niku nika sanes kula. Lho lah kok panjenengan dangu kalih sowan kula. Ngapunten kok nggih rembangane mboten omong. Oh inggih. Ya jagat pangestu karo. Piye? Ayo ke amang. Panjenengan menika kok kalih ratune kok kaya ngoten. Wah. Ya jagat pangestu karo. Yayi Mun sewu Yayi Prabu Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana wah jagat pangestu kala Yayi Prabu jagat pangestu wonten dawuh nuwun sewu panjenengan menika sumurup kula sowan wonten kedaton Negaring Ngastina kok sajak bingung raos sing manah menika. Mboten. Wah. Mboten kinten babar pisan sesembahan kula tiyang agung Ndorowati sampun rawuh Duta Agung ingkang pungkasan saking para Pandhawa sampun kemarang rawuh tedhak wonten Negaring Ngastina. Wah, mbok ampun ngaten. Kula kados mekaten niku namung netepi dhateng menapa ingkang dados panyuwunanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Nggih. Kok rawuh kula wonten dawuh sarawuh patungan Jengkoko Prabu Ndorowati warang kula ngaturaken budya pangarsa mugi kunjuka nokna ninggi sampun kula tampi kaprayogaken sampun boten kirang sekeca nggih wilujeng rawuhipun lho kok diambali melih lho kajenge marem nek cara kula niku dipindho men rada kacek oh ngaten nggih wilujeng rawuhipun nggih Raharja sowan kula Bapa Durna nggih salam taklim kula katur nggih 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 sampun kula tampi prayogaken sampun boten kirang marayogi Koko Prabu kula wonten dawuh nyuwun papunten kula najaken bab perkawis kuwi kados paduka rawuh wonten Negaring Ngastina nggih kula wonten timbalan kados pundi menawi ingkang dados darunanipun teka samangke sengkan datan pepuyan rawuh wonten Negari Ngastina wonten wigatos menapa ya jagat pangestu kala wayah Bathara jagat malah dalah kula kinten menawi paduka Yayi Prabu Duryudana menika anggape tuwin andhahar tuwin anyurasa nawala ingkang sampun kula aturaken nawala ingkang sampun pun aturaken saptari kapengker ingkang pun tapak asmani dening inggih kadang kula ngamarta inggih menika pun Yayi Prabu Puntadewa kula kinten menawi nawala menika maduka bika Nuwun sewu Kok Prabu kula wonten dawuh
Wontenipun kula matur mekaten menika namung sinamuning samudana. Oh, mekaten. Ih. Menapa malih Yayi, kejawi kula menika nglampahi kewajiban lan tanggung jawab kula minangka pujangganing para Pandhawa. Inggih dinten menika kula madeg duta ingkang pungkasan ingkang dipun utus dening para kadang-kadang kula para Pandhawa kinenanjaken kawontenan kerajaan negari Ngastina. Menapa kemareng paduka paringaken kunduraken dhateng pangosipun para Pandhawa, menapa malah negaripun kukuwi. Kula nyuwun pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang saknyata sampun ngantos ing sakmangke pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika wolawali jeneng nyatanipun paduka menika Nalendra Sabda Brahmana Ratu. Kejawi saking menika sawan kula wonten negari Ngastina menika pun sekseni dening Jawata Catur ingkang sakmangke sampun parang nunggal sakrata wonten ing kreta Kyai Jaladara titian kula nalika kula sawan wonten negari Ngastina. Kula suwun pangandikanipun awit Jawata Catur inggih menika Iwang Pikulun Narada Kanwa Janaka lan Iwang Pikulun Rama Parasu ingkang sakmangke minangka seksi anggen kula badhe nanjaken kawontenan negari Ngastina pun pasrahaken menapa mboten. Lan menika minangka panentu lan menika minangka inggih menika niteni lagu menawi negaripun kukuwi teges Bratayuda kasembatan kosok wangsulipun menawi negara pun pasrahaken pun kunduraken teges perang gedhe Bratayuda wurung Yayi. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlan saking liap layaping ngaluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati ya jagat pangesungkara Kang Prabu wonten timbalan boten kinten babar pisan. Wah, dewa tumpun perkawis menika. Nuwun sewu. Kula boten wantun dolanan, kula boten wantun matur ingkang wola-wali pangandikan kula. Kaleresan meneh mekaten. Samangke kula aturi nyekseni. Kula boten ngukuhi negari Ngastina, teges negari Ngastina kula wangsulaken, kula kunduraken, kula pasrahaken dhateng panguwasipun para Pandhawa. Lan sakmangke sengara kula goro, sengara kula atur dura, awit atur kula menika pun sekseni dening para Jawata Kang Prabu. Sang marudaya pak bong bolong kali codhe sapa sing gawe kresna sasinampurna kewajiban kita ngger sasinampurna tanggung jawab kita kresna yen ngono ulun sekseni perkara iki wis disekseni jagat yen to perang gedhe Bratayuda wurung ngger Prabu. Kula wonten dawuh. Kula pun midhanget piyambak. Kula pun sumurup dhewe. Yen to dewa catur ingkang nunggal sarata lan panjenengan. Samangke sampun kesah, sampun nuncat saking bumi Ngastina.
pramila sampun ngantos atur kula masrahaken negari dhateng panguwisipun para Pandhawa sampun ngantos mriku pun pitados. Nuju taunana windanana yen to durung glundhung mestakane Duryudana urung kasembatan Pandhawa ngukuk negara Ngastina. Bingung tiasing manah Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna inggih duta agung kang pungkasan nalika semanten amenggalih dhateng pambeganipun Nata Ngastina ingkang mengis pambeganipun Sang Prabu Duryudana ingkang kaya-kaya wis ilang kamanungsane mengeti lelakon Sang Prabu Jaka Pitana njabel pangandikane sinambi kecoh wonten panggoning Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna nulya nilaraken kedhaton negari Ngastina. Gocaping mangke Sang Rekyana Patih Harya Senggeni ingkang wis ngawe sangjaring para Sata Kurawa. Dampyak-dampyak lakuning para Sata Kurawa gembruduk ngruyuk saliyaning Nata Ndrawati. Ayo. Kruyuk, Kresna dikrubut. Kresna dikrubut. Ayo, krubut. Ayo, Kresna krubut. Ayo, Kresna krubut. Kresna dikrubut. Ayo, ben kapok sisan Kresna. Ayo. Ayo, krubut, Kresna krubut. Kresna dikrubut. Ayo dikrubut. Ayo, krubut, keroyok. Kresna dikruyuk, Cok. Kresna dikruyuk. Mudyar tenan Kresna. Wah, mudyar tenan Kresna kowe. Wis ora iso ngapa-ngapa tenan Kresna. Ayo sambata kowe Prabu Kresna Ndakawati. Ayo dikuyuk karo Kurawa. Sengara iso glawat. Ayo mudhar tenan Prabu Kresna. Mudhar tenan Prabu. Mudhar. Kocapun Nata Ndrawati ingkang wis kinarubut dening para Sata Kurawa den kuyuk dening para Sata Kurawa. Nalika semanten astanira Sang Prabu Kresna graya anyenggol bedoring Yai Kesawa. Nalika semanten medal saring usada dadi buta saguna pranakan. Ora bayaran kok do mempeng. Oh, Prabu Duryudana wa. Pakartimu pancen sak ngisoring dlamakan kowe. Ya.
negara Ngastina wae dadi regejekan untale wae. Nggih, kula aturi sareng nggih. Edian wah. Gumun setahun jengleng serendeng kula nggih. Ih. Paman Prabu. Nggih, kula. Nggih. Napa kok kaget? Kok kaget kenging napa? Kula gelo kalian panjenengan Paman. Lho, gelo sebabipun? Kula menika rak nembe kemawon Tiwikrama, kula nembe kemawon dados buta ageng. Nggih. Lah kok pun ndaken kamurkan kula menika rak anggen kula ageng menika rak namung sekedap to menika kula. Ah, sampean menika. Anggen limrah mawon panjenengan gelo mergo sampean menika tesih enom, nggih to, Nger? Nggih. Lah nek kaya kula niki nggih wis tuwa ming arep ngopo ming kari karepe. Nek ora disurung-surung kaya-kaya ora ana kekuatane kok nggih. Panjenengan niku ngendika menapa? Mboten. Kula niku ajeng matur kalih panjenengan. Ih, matur babakan menapa? Le sampeyan kok iso tetek awit lho niku wau lho. Anak kula Ngastina niku kecoh teng ajengan panjenengan. Amit lho nggih kula aduh terus ngeten teng mriku niku wau. Panjenengan mriku nalindra kok saged tetek manahipun. Nggih sampun kewajiban kula kados mekaten kok Paman Prabu. Lho, kula niku nindakake kewajiban nggih. Kaya ngoten niku giri godane niku pancen enten ning kula paripaksa kawon kalian giri goda ingkang tumeka menika. Pramila badar anggen kula laku. Lah nggih mriku sampun nasib paduka. Oh lah inggih. Lah sing ajeng kula takonke, senes niku nek niku cetha wong semene gumun Kresna kok iso tetek karo sing dadi pambekane Ratu Ngastina ping pindhone Kresna iso dadi buta. Wah, luar biasa kira. Lembok wau sing ditokke sing enten tembok ngomah niku. Lah nggih wonten mriku nggih dipun pirsani saking mriki mawon rak nggih ketingal. Oh lha nggih. Nggih. Nuwun sewu Paman Prabu Salya badhe nyuwun dawuh menapa? Nyuwun atur menapa? Bratayuda siyos to nggih. Pripun? Bratayuda niku siyos to. Lho, lah kirang mangertos. Ah, sampeyan niku ampun goroh lho. Iya.
Kula tak takon menawi kula midhanget rembuking pasewakan iki wawang nggih sampeyan mriku dados duta agung saking para Pandhawa, Bratayuda niku siyos to nggih. Lho nuwun sewu. Bab janganing jagat perang Bratayuda menika siyos napa mboten menika namung gumantung Gusti kang karya loka paman. Oh, ngaten. Nggih. Teges dereng kantenan nggih Bratayuda sida napa mboten? Nggih, dereng kantenan. Oh. Nggih. Lah ning kesundi titine perang Bratayuda sida napa mboten niku rak kacena saged ketingal saking anggenipun panjenengan minangka duta agung nggih nanjaken kawontenaning negari dhateng inggih menika pun anak Prabu Duryudana menawi negara pun kukuwi teges perang Bratayuda menika sida nanging menawi negara pun balekaken dhateng pangsipun para Pandhawa teges apa perang Bratayuda menika mboten siyos. Inggih, pancen mekaten. Lah nggih. Lah kamangka niki wau negara pun kukuwi napa pun pasrahaken menika kala wau negari dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah nek ngaten perang Bratayuda sida. Lho, sinten ingkang matur siyos? Lho, niki wau lho. Ingkang matur siyos sinten? Lho panjenengan. Lho, kula mboten matur menawi siyos ngaten kok. Paduka namung nanjaken menawi negaripun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida. Lah niki wau negara pun kukuwi napa masake? Dipun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida napa mboten? Sida mboten. Ah, mbok ampun men slamince to nggih, panjenengan niku nalendra kok. Ampun. Kula pun ngerti. Ah. Inggih paman, nggih. Kula niku wong tuwa iso nyingkiri blegungan. Inggih. Lah saniki kula tak takon mergo perang Bratayuda wis kelakon. Wis bakal kelakon teges perang Bratayuda bakal sida niku kula tak takon nggih. Kados pundi? Sesuk sing menang sinten? Lho. Menang napa? Lho perang niku lho. Jroning perang Bratayuda menika ingkang menang menika para Pandhawa menapa para Sata Kurawa. Lho kula mboten mangertos. Sampun guru sampeyan. Nuwun sewu. Nggih. Wonten ing cariyos-cariyos kapengker menika wonten tetembungan ugi. Nggih. Sura Sudira jayaning Kanangrat Subrastolah tekabing Darmastuti. Menika werdinipun menapa? Menika werdinipun gampelipun mekaten. Nggih. Sak digdaya digdayane barang kang ala ora bakal bisa menang yen to mungsuh barang kang becik. Lah tak takon nggih. Menapa? Teng mriki niku antarane Pandhawa kalih Kurawa niku sing apik niku Kurawa napa Pandhawa? Sing elek niku Pandhawa napa Kurawa? Sing elek Kurawa, sing apik Pandhawa. Lah nek ngaten nek perang niku wau sing menang niku sing apik nggih. Nggih. Lah nek ngaten Pandhawa to sing menang. Lho. Iya no. Mboten saged. Iya no. Kangen kula kalih sampeyan niku. Ya pun nek ngaten Pandhawa cetha menang. Nuwun sewu kula mriku mboten matur lho. Paduka menika wau nak nanjehaken cariyos ingkang sampun kapengker to. Nggih nek digathuk kalih Kurawa kalih Pandhawa nggih nyambung mawon to nggih. Ayo ta, nggih to. Nggih kula nderek mawon paman. Nggih, pun nggih nggih gojekan. Nggih. Pisan melih kula ajeng matur. Kados pundi? Kula tak matur kalih sampeyan. Matur anu paring jawab menapa? Kula titip anak kula. Sik nggih. Napa? Lampun limbukan ngaten kok nggih. Ya iki sampun pun kula tak kesah saking bakune kula titip anak kula Sedewa, kali anak kula nggih anakipun Madrim nggih, Nger.